pernah arep acara mindi. Bro, gak mindi to. Yo jajan wae. Jajan apa? Oh yo. Bingung tutupe buka apa ora? Apa warung buka apa ora? Piye, Truk? Ngemiwi apa yo? Ya ayo. Sik ah, sik. Mindi Ah, terus ngising, arep dingin. mangkat. Sedelo ben Wis sedelo. kono aja suwe-suwe ya. Oh, sik. Jal memburi kono. Kowe tak duwe teman ki. Ayo tinggal wae ya. Ayo. Kelak ngeleh kesane. Ah. Lah, iki kok ora udut barang. Yang rezeki kacamata dingin kok. Dienggo kacamatane Ya ya. maksud tak rezeki main padang. Nyoba rezeki. Ya rezeki Main ganteng yo. Heeh. Yo karo mlaku. Ayo. Dienggo bareng main ketara Ayo gantenge. ditong siji. Dienggo ora? Loro. Betul ganteng perang ilu. Yo ganteng kok. mlaku. Ayo dah. Bateri mesti sepi temen. Bro. Duh. Iki sepi temen yo bateri. Berduit pula sampean. Yo ora ikane iki ora nggo duit kok nggo duit piro. Ora duit kok. Yo ora nggo duit nyon niati karep dolan sapa ngerti iki nemu-nemu apa ngono kok. Apa nemu gori. Apa ngono Ding, Ayo ayo. jelas telah dori mrono kene loro gori po apa kuwi. Gelerangan. Op. Apa? Apa kae mulane kok kacamata sairing-iring. Lah kok lerap nyemporot kok ngono apa? Tapi yang kacamata. Copot bane. Apa kecil? Kan reko sing anu nyung mesti ku pasangan. Tak langkai pisan maneh jajal. Jajal. Nyetok delok. Iki lha iki ono KTP-ne. Delok dingin sapa jenenge? Deleng yo. Angel kamu dompet cilik. Lagi sapa? Rai kok kaya blarak, kaya blarak kok ngene. Duwite dol dijak duwite. Ana duwite blarak, Cil. Wah, pandel duwite piye? Lumayan ki sampean. Aja dicukut, belekake wae. Jajan. Aja mikir kaya ngono saiki kuwi. Saiki nekmu mending belekake po. Lagi mongso. Ahmad Paijo. Paijo, Jambangan RT 1 RW 2 belakake po. Tapi nduk aku juga itu delokake rae. Kaya blarak. Iya. Mending nek blarak teles blarak garing lho. Heeh. Belakake yo. Belakake gori kok penyong. Gori kowe. Bunyong, belakake po. Belakake apa dhewe? Luru alamate diling-diling Ahmad Paijo. Ahmad Paijo RT Jambangan RT 1 RW 2. Ayo. kelingan nyong. Yo, belakake ya. Yo. Ayo to. Ayo. Dan selakmu nih to. Ora itu ya. Dompet ngono arep wujud barang meneh to. Pasti ndak wujud cewek nono to lah piye? Apa grenteng poho? Roho lah. Tapi ora gaya to, mosok zaman saiki kok grentengke. Seger ya. Lah iya kuwi, mana mbakone mbako wetan bero kowe rasane sempro kae to. Anjir piye to kene to? Bro arep rasane iki sangame pahit ora udut. Piye peneh kowe? Piye bingung ya. Nek bingung karo njur kaya ngene iki rasane iki. Ahmad Paijo. Apa kae? Kae delok kita dulu sih kan. Podo kok. Aku lainnya kaya blarak podo. Guys. Delok mlebu yo. Ayo. Coba dulu. Sik kacamata digo. Waduh, main ketorong ganteng ya. Kita guna beri ya. Beri. Heeh. Yang ngarep. Heeh, sampean ngarep. Ketorong ganteng. Ngerti kok ngarep. Mek dikira derek iki arep ngopo ora? Ayo mlebu kene nang utang. Ayo mlebu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Bro, iki Apa dingin? Sandalnya copot kok. dicopot dan iki ngapa nembe dipet. Oke tak kalian nganu motor-motorin Mas. Nggih. Main ganteng. Nggih. Dari mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Copot pra kacamatane. Yo copot nek main sopan. Monggo. Tuh, Copotake po. gawe napa pi to? Jadi ngapurane yang jalo, yang Apa-apa, beragam. tamu kok. Iya, ini.
Oh. Ya pinter gawene kopi Ya ora pinter. Lah, Enggak segede duit kopine. Separone. lah iki nganu kok mau arep gawe kelas cilik kabeh cilik-cilik tok baru dasare karo sing. Wis pola tumbene. Oh. Lah, nyongkrok sing ngopi iki. Yo, monggo kesempatan. Enak kok. Aja kaya jarah. Ora ilo. Iki kok lucu nemen tau. Impossible. Betul tak sing mana sampe-sampe kan. Heeh, lah kayak gitu ya. Wis ajaran. Kon ateng berarti. Oh. Ya wis ora. Rasane piye kurang legi apa piye? Ah, rasane jos. Jos, heeh. Tak kaya. Iki ngene wae langsung Mas Taijo yo. Yo iki yo KTP-ne bener nguriko, senajan kaya blarak ngene raine ora apa-apa. Nara bisa macam nih kacamata ra iki. Jejel yo nyok wis rada nganu kok, Mas. Moto jejal. Bener apa ora? Piye, Mas? Wah, datang. Gat. Cara mau kaya blaras saiki bareng blas apa? Blarake teles saiki. Tak saiki dhisik. Mari kaya gagang trombol. Bener ora? Heeh, bener, terus. Lha iki yo karo cek maning duwite Mas Taijo jejal. Yo kacamatane dinaluri Oh, bel. golekno nek kacamatane. Lah jare ben karo ya. Tapi kan mbek kurcil yo. Oh, ki kacamata satu-satunya iki. Nganu yo Mas, tak dicek nang yo. Aja mas-mas undange. Biasa wae kok emas. Aja ngopo? Lah kok ngerti jenenge? Ya, Moto piye? Oh, tapi kuwe kok aja. Peter tegas dhewene. Karo ki ora kate jenenge perkenalan sik, main akrab lho. Nama saya Kurci. Oh, kurcir. Nggih. Terus kula Iki Taijo. ayek. Nggih. Kula wau semerot tapi ini hujan ya. Kulo tak pilih dados kok. Masa sik dijambelaken Dijambelaken. Nggih. Iki ambil sangu tak dicari ya. Monggo, Tak sambil kopi. awene asa. Iki goreko sing iki kok malah saiki Yo. yo. Nggih. Nek dicek enak iki manis. Nggih, laras niki tasih foto. Lha tak menteng asa. Ya, Tak asa. oncoran begini. Monggo. Dicek malih tapi bisa dicek malih teman-teman kira. Bener kok. Terus botol. Nggih, laras dereng anu. Nah Nggih, itu. niki ngeten pedane kok jenengan pun nemukaken teng ratosan. Nggih, dipun-dipun. Nggih, kula waune nggih nganu kelangan pancen nggih ageng juga pun ditemukaken. Nggih, nggih. Nggih, niki upaya damel jenengan pun. Aja playen. Engko sik tangane nyuh tak ngomong. Wis Mas Taijo sih Nah. kalih Dik sinten namine? Bito. Dik Bito adik jenengan. Nggih, leres. Mpun iki kula nggih, kula ikhlas senajan kula nembe tipis, duit 1000 kuwi ora nyekel. Nggih. Niki dalem Bu, jenengan. pun boten usah damel Boten jenengan. usah kula Kula ikhlas Mas. Kula ikhlas Boten saya usah. Kula ikhlas Damel boten jajan. boten saya Rokok. itu. Tampane jenengan mawon, kula ikhlas saestu. Kula lillahi ta'ala kula Nggih. ikhlas kula nemukaken niku Mas. Oh, nggih. Kula senajan larene guyon terus sampe nek masalah niki kula serius Mas. Oh, nggih, nggih. Yo sandu yo saestu niki kula. Nggih, ngeten nggih kula nggih najan pun ngrepoti jenengan nggih matur suwun sanget niki. Pun Nggih, akan nggih. KTP kalih harta. Nggih. Pun usah ditekan apa-apa, usah Nggih. garap apa-apa kula ikhlas. Nggih, nggih. Pancen kula nembe tipis pancen, tapi kan kula mboten ngarep-ngarep ngoten niku Mas. Nggih, nggih. Nggih, matur suwun sanget lah ngeten nggih. Nanti koreknya Mas, tak nyemut Mas. Ya mau Kula butuh korek niki Mas. nggih. Niki butuh Dari korek. iki wae sak putih kok. Anu? Dolan-dolan iki. Dolan-dolan. Dolan gaelan. Nggih, itu lajeng berarti mlaku-mlaku ra. Nggih. Arep loro gaelan, berarti ini gaelan nongko, sawo, guri, apa Nggih. anggere kena digael. Lah nyemar dhuwur ngene lagi kalau iki kancane nyong kudil kok apa kowe plerap-plerap dompet nyemborot padang lha nggo kacamata mau ngene kan padang Ah. plerap-plerap nyemborot kok nyopot kok kecil tak copot lho kok dompet tak delok fotone yo nganti guyu kepegel-pegel ngapurane Mas Ya ora jujur apa-apa. karo sampean Mas Ya ora. uyuh lagi sapa sih kok rai kaya blarak kok ngene Ora apa-apa. tak susu Mas kok tak bili nyong Lah gegegetan masa tak mendi? Watenge loro. Apa gerung madang? Wis arep nganu. Kalau ngising. Oh. Cil. Kayak ngising memburi wae ngono wis e. Ora penak nyo. Ora apa-apa biasa wae. Bae. Mbok wedok nono kok. ya ki ngapurane Mas yo tak Ngombe. tak nggawe regan poho kok bene ora Ya kira wis enak ora duduk. apa-apa. Ame dingin. Ora orang tongko. Ora.
Tak pamit, Jong. Nah. Nyong ora nganu poho. Ya wis Ora entek kok kopine. Iki digong dhisik. Yo Nah, apa tolak minggu dong iki. Bisa anu iki. Kapan meneh ki mikire nggo piye ora usah nggo piye. Ala ndak kae gringe sampe bumi. Telnya nganu-nganu priye. Kae nang bro ono WC nek tak ngisi ya. Saya nak ngomong nyimpen nomor nyong ora lagi. Iya. Gawe duluran. Ya wis ya go Wes kene. ra. Ya kan duwe HP ora? Ya duwe malah kon duwe. Raine kaya blarak kok duwe HP tapi Ya duwe malah HP nek kok kae. Oleh. Nah, piro? 083 083 842. 42. Wes 6 wae tunggale esuk maning to. Enggak priye. Akare gugur kan. Oh, lah kowe sing ngomong nek wis tunggale kapan-kapan Entek guyon. Belane. Berarti kita dihawe. Wes apa-apa ta? 083. 83. Aja kapan-kapan maning. Oh, sudah belajar suwe. Telnya lu kapan-kapan. Jadi, wes 083 wes. Wes. 083 842 842. 828. 828. Aduh ngesuk wes bener wes koles wae. Iki foto dhewe jenenge Aye. Aye 2 jam. Wes yo beli wes. Pareng Ayo yo. wes, sing hati-hati. Wes. Ah. Menang. Ah, yes, hati-hati itu gampang. Telah menang mana ya? Yo, kacamata digodengin. Ada digo Koyo anu diwae. Lagi nyong ora sandale klangan iki sandale yo. Wes ada tandanya keseliru. Wah, piye? Telnya Tandanya ireng Boleh, boleh Happy. foto-fotonya. Hati-hati yo. Oh. Waalaikumsalam. Dadah. Bye bye.